Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Azza Katol. Sini. Saksi. Saksi. Mang. Apa? Nenek cuma. Kene. Apa iba? Halo, iya ada jenengan roh ate. Apa? Mang lo. Jadi gini guys, tadi ceritanya aku sama suami kan ambil beras di sana yang jalannya itu serem banget, lewatin jati-jati, jati-jati ngelewatin sawah, di sawah kali, terus kebunan, terus baru ada rumah. Dan ini tadi nggak biasanya. Yo, Mas. Sama ketemu hantu. Enggak. Allah yo, Dek. Jadi di sawah itu tiba-tiba ya kayak pas udah berangkat itu aku udah ngerasa kayak kok rasane hawane beda ngono biyane kan ngger bapak aku tenang, adem ayem, mbek ana apa-apa gak wedi gak brindang-brinding sama sekali. Jadi aku teko budal iki wis brindang-brinding teman-teman wis ati iki plus dah. Dilelah tok kono ning nggon selepan sing ning selepan. Bar ketempelan ya Mas yo, bar ketempelan. Lagi di tili wong wegi. Ya akhirnya kan Barbie terus mulai lah pas stok bar jembatan Kel. Kan enek sawah-sawah ya. Enek motor. Terus di tengah sawah. Enek motor. Ditumpaki wong. Wonge lan aku itu. Betul. Aku ngetok motor sumpah demi Allah Rasulullah. Wirang pripat. Ngurik. Mama takon mulai gak ndelok ora gelem. Aku ngapas. Aku wis bolah lah. Wih, wong iki numpak motor ya koyo keong. Walon tapi seumpama aku sing go motor paling wis ora iso ngegas. Saiki mbok bayangno kene tengah sawah piye nek wong wedok. Mati kene motore mandeg. Yo Mas yo. Sing pak duk. Ngomong apa duk? Wong Mas. Wong wis serah aku nak iki wong kuwi. Emang iya to motane gak? Aku lo nyawang uang biasa nganu Mas Wi lagi ngenteni gendaane aku padahal aku roh meripati Mas Anto wireng lo Mas meripati melilik ini cara mono melirik ini lirik aneh ini medeni uang lo Masya Allah Gusti gak roh tapi jenengan piye iya iya berarti wes aku kerasa turu pokoknya teman-teman aku ini kayaknya terakhir kali aku malam-malam ke Kali Tengah, aku udah gak mau lagi malam-malam ke sana. Udah serem. Gua montor ke iso sing. Wes. Astagfirullahalazim. Jadi kan gak kuat ngegas yo. Kuat. Tapi ngopo iso? Dalane koyo ngono. Iso, aku mengalihkan pembicaraan, Kel. Tengok, Duk. Duk. Tengok, Duk. Icik ora ning kono. Takon lengak ora wani. Ojo wani. Tapi inget kok sepion. Gak ketoki. Yang mulai aku ngomong lengak dua cik aku mesti pas ngelengak dan pas yang meripatku ngono loh kayak aku mulanya gak wani ngelengak ya Allah ki wes aku kan jelas pas pion sih pas pion orang kayak tak mulai aku ngomong jelas dua cik murah kan ngomong gak jelas sih Rani. Aku kok turun di kamar mama ya meripati ya Mas Yul tapi sing jelas mendi Mas Yul wes mak jadi pas simpangan iku iya wes jadi kan Mas yang pertama kali ngomong iya mak ngomong piye Mas jadi apa tanya uang belum Mas ayo ayo nih ngarep ayo kalian tuh jadi disini iya apa kaya tutup di sini lah nih tutup tutup di sini aku gak lagi mengada-ada ya teman-teman ini nggak lagi ngarang cerita apa lagi mau bikin heboh gitu nggak sama sekali ini real tadi aku emang lihat beneran kayak gitu sama aku turun yang kene Bapak Ikela PR ku wis bar aku turun yang kene jelas men rambutnya modelnya ndek ya Mas ora-ora kok diska model iki kok potongannya mak wis sing potongan lanang ngono kae lho ya Mas modelnya trondol. Tapi nek didelok kok mukae ketoke wong wedok, sing aku jek eling men ki mripate. Sare wong wedok ketoke wong wedok. Mripate ireng Mas ya, mata tatapan matane ya Mas. Kosong. Kosong, berarti nglamun wong e. Padahal lagi tukaran mbek sing lanang. Yo ati enggak tapi bingung ning kita kita enggak tahu ya itu beneran ya Allah, orang. Ya semoga itu orang. Beneran orang apa? Kena lilis kenapa ya ditakoki ya Mas?
Iya, nah Mbak Lilis mesti kita koi Mbak Lilis. Ya aku takut tuh. Ih, Mak kok bonekane? Bonekane raine kok ngono ya, Mak? Delok, Mak. Matanya tuh hitam. Jadi kayak bek sing putih iki bek sing ireng, terus sing ireng iki kor sak titik putih. Mudeng ora? Tapi aku lihatnya cuman sekilas loh itu. Sekilas cuman kelihatannya kayak gitu. Terus ngapain aku lihat dia? Papasan ikel. Padahal petang pe iso ketok. Kan walaupun itu kan tetap ada cahaya rembulan sih kan walaupun malam. Remeng-remeng kan tetap kelihatan. Kita lo sok malam-malam lo tetepan bisa jalan kan? Di sawah gitu. Bisa kan? Iso ro galeng kan? Ya kayak gitu remeng-remeng kayak gitu. Wes ya. Bapak wis tak omongi padahal. Cus, Mas. Cus. Apa sih cah cus cah cus? Cus, Mas. Cus. Dalan elek lo cah cus cah cus ae. Wis tak kon ngebut kan jaga gendang tok ratan ngono lho. Aduh teman-teman, sok tak video. Jadi perjalanan kawit koratan tembus tekan gon selepan iki aduh kaya apa ya kel yo. Aku mah kulaan rononeh mah melu aku. Hai, kaya mau kau sini bunyi-bunyi gelem. Entrae. Bunyi itu apa itu? Kulihat lah, kenapa kita yang harus ke sana? Aja gelem, Mak. Apa nih ki aku ki mikirnya ngene yo, sing duwe selepan bar ke tempelan. Jadi iku menawa kuwi gak sadar. Dek sing duwe selepan iku tukang srekel, guys. Dadi bar nyrekel wit kuwi omahe ketempelan nenek-nenek. Disuwukno sing tangan. Sopo? Sing lanang. Sing lanang sing lanang kan disrekel. Sing ngewangi mamak ganjang kuwi itu. Iya kan ndekne disrekel. Tukang nebang iwet, ngono wis wete rubuh ndekne sing nyrekeli dadekno soko, dadekno papa, dadekno reng, dadekno usuk, dadekno blender. Nek wis aku isikno bot banyu minum botol. Aku mah mengguri. Karo Diska. Aku titik lali. Titik. Ih rasane kayak uji nyali tahu mang. Wes ya mang, wes patene penutupan. Anakku bener-bener takut. Kalian takut apa? Di sana cuma penutupan. Mama sakit tak takoki, mama nang ngrungokno critane Nadia marang ana ki wedi emang mama enek ning kono. Gak. Ndak yo. Kene ngrungokno kan kok merinding ngono lho, mang ngrungokno kok sak kan. Kok pasti tadi mang pas kene ngebayangno. Kok pas tadi mang pas tak critani berarti kowe ngebayangno pas nek ning kono. Iya, makane. Serem tau ki. Udah. Ya udah teman-teman, ini adalah pengalaman malam-malam yang menyenangkan. Ajo nonone. Udah teman-teman, sekian video saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel gue. Mata nih.